wis rekam dawane men kepedet tak. Nah, dol ono foto dol. Dol. Dulu sok nang ala-ala kan bukan pasan aku we, ora bisa nu. Iya men kelilipen. Kalau nyong sing dodol. Pasan apa? Pasan apa miki? Pasan apa? Sebagai miki ngomong pasan apa? Pasan kelilipen. Ya colok matane ra kaya kanjingan lemah ngono. Kayak kan anu kecocok nang apa mau kecocok ya. Larane